wis mbok pateni. Senopati Raseksamu cacah 15 sing pilih-pilih tanding. Tak tabrak nganggo kereta. Banendra patihmu sing cari bantenge Bumi Lokapala. Kalau ngalih ora pecus kabeh do maju ning ora ana sing menang. Durung tau krungu kok nang itasamu kok tak tabrak keretaku mutiar dadi awe. Jagan Jero Dasamuka maju. Nyogawanen mulai. Wah, nantang Mrakara. Buka lawang Lokapala. Ora buka lu mutiar. Wah, ayo endi? Wah, koh muka wis tak tabrak komburi. Saiki kowe Banendra, duh sinuwun, kepareng ngracut ingkang Bramantya. Ampun duka terus duka ya men karepku dhewe. Ayo. Wah. Back. Wah. Baik coba yuk. What? Wait. Wait, cekel we. Ngene kok diangkat dadi patih. Mutiar tak cokot. Jarine Lokapala duwe pujangga ahli agama.
titise Bathara Wisnu, aku goleki Resi Wisnungkara uga. Wah, iki to jenenge Resi Wisnungkara. Klambine nganggo klambi apa iki angga inggi apa piye iki? Ora meteni ming malah kaya gambar corek. Ayo wani karo Dasamuka ngemping lara nginjapati marganing patimu. Seret. Dar, tak idak telakmu. Dasamuka lerena. Kowe aja nganti tumindak angkara. Kowe nantang Lokapala kaya ngapa ora ing jagat cangkeme loloi pedhang. Mentala dadi tatemu Wisnukara. Udar tak loloi Mentala. Wah, iki menungsane. Iki menungsane, kowe sing golek-golek perkara Kakang Danapati. Pira sing wis mbok pateni? Senopati raseksamu cacah 15 sing pilih-pilih tanding. Tak tabrak nganggo kereta. Banendra patihmu sing cari bantenge bumi Lokapala tak cokot tugel gulune. Kelebu pujangga sing kok gul-gulke Wisnungkara titise Bathara Wisnu. Telake tak sogok nganggo pedhang nganti tembus ning silit. Iya, wis seneng kowe. Durung. Aku durung seneng yen urung bisa ngombe getih Kakang Danapati. Aku ngelikne kowe ora mung syukur elik-elik, ning aku ngelikne kowe nganggo dasar kautaman meneh. Aku sebah ngrungokke gunem kautaman. Saiki ning kene anane aku karo kowe. Aja ngrembug kautaman. Kowe pilih mudhar apa kowe pilih minggat saka Ngalengka? Lokapala. Lah Lokapala ki negaraku iki, Yayi. Aku ngelikke kowe nganggo nawala sing apik-apik. Tembungku tak rakit tak gunem dadi gurit. Gurit temah dadi kidung ning nyatane kok malah dadi goreng atimu.
Dasamuka ora iso kena nganggo pasemon, ngerti ora? Kowe nulisa gurit, nulisa puisi, modar babar blas ora bakal iso ngurit atine Dasamuka. Kowe arep ngelingke aku ping 17 mari basane ben menit. Aku ora bakal bisa kengguh karo apa wae. Klebu saiki kowe wis wani gawe nawala. Mbok teka dhewe, ning negara Ngalengka. Ora wurung yen aku teka dhewe aku ya ndok pateni. Ning kono papan dunungmu. Wah, ya kena, ya kena. Ing kene wis ra duwe bala kowe. Wong gaene elek-elek kakean cangkem kaya kowe ra duwe bala pisan. Kowe mutar mungsuh adimu Dasamuka. Ayo, yen pancen iki penjalukmu Lokapala dak udi nganti wutah getihku kang pungkasan jajal trajangan tabrak Gianjur pedhot kulumu. Kamu Dasamuka ngamuk Danapati tanun Prawira jayeng palugon ngumbar What? What? Oh! What? Bah! What? What? Tutuk-tutuk neneh anggon wangkara mrupa. Yen wis tak degem kene mangsa puliya. Nadyan kowe duwe aji Pancasanya. Senjata kunta bisa mbrapet gulumu. Ayo kowe gelem tobat ora? Aduh Kakang. Iki ora kaya ngono. Elingono Kakang. Aku ora niat aku mung kegubel hawa nepsuku ing sekawit.
Elingono Rama Begawan wis rawa Kakang. Tingkem Sang Prabu Danapati nguningane ingkang rayi nenggih Sang Dasamuka ya Dasawadana kang sampun kathok marang kakuwatan nyebat asma ingkang Rama nenggih Begawan Wisrawa sigra luntur kuwanene Risang Danapati. Raden Danapati ya Prabu Danapati. Kang saya suwe lolos bayuning angga ngrangkul mring Sang Dasawadana. Temah gawe kingkin jroning kalih. Apuranen aku mung wong luput, aku mung wong dosa Kakang Danapati. Luputku negara Ngalengka yen perlu kanggo ijole wadya balamu sing wis tak babit pedhang mentawa. Ndak ijoli negara Ngalengka aku tak trima ngalih wae. Kakang Danapati, Kakang Danapati. Aku ki sakjane tresna karo kowe ning kowe aja njarak kang dadi mubaling hawa geni saka aku to Kakang. Dasamuka tanbika pinambeng rasaning atiku. Loh Kundalewer yen Kunta bisa nganti nrabas jangkamu aji apa wae bakal luluh dening dayaning gamanku mindah aku ora bisa nyawang eseme adiku iki. Iya aku tobat aku rangkulen di aku rakulen. Muga-muga dadi kautamanmu kowe ndang tobat ora usah Ngalengka, ora usah mbok pasrahke karo Danapati. Ning aku tak trima mesanggrah dadi pendhita wae. Aku tak ngalih saka donyaning kaprintahan. Umurku ya wis tuwa, aku tak dadi penemban, tak dadi begawan wae ing salah sawijining gunung kono. Nanging Kakang aja ngono. Sadurunge kowe dadi begawan, ning aku pengen delok kowe mati dhisik. Bangsa Dasamuka. Mutiar kowe.
Mudar tangisi ngono ae mudar. Dosamu kok diadoli kesekten diadoli kadidayat. Utekku ngungkuli wong 10 kok. Piye? Wah, keraton Lokapala endah banget. Ning aku ora ngesir keraton Lokapala. Sing tak goleki ming sasana Sanggar Pamujan. Ya ing kono dununge wahyune Kakang Dorowati. Wah. Tak bukake korine awak mlebu ning kono ning apa sakjane sing diwadekke karo Dorowati kakangku. Sasonone Kakang Dorowati. Ben atus keringetku aku tak leren dhisik. Lagi iki aku weruh biar padang sumyar sesawangan kok apike kaya ngene. Nimas Ayu. Jenengmu sapa? Nduk. Cayu. Yen kowe bojone Kakang Dorowati kok aku ora tau ngerti. Sang Prabu, aku iki dudu titah, nanging aku widodari kayangan, jenengku Bathari Widowati. Jolayak upama aku weruh sikile kok ya ora napak lemah. Wong tek ayune kaya ngono, ayu nganggo banget. Upama ana lintang ning angkasa kono, sumunar bareng yen sira nemplek ning langit wengi, lintang kabeh mau surem sorote. Rembulan delik merga isin kalah sunare, semono uga srengenge sing dadi isuke uga bakal kekecer umpetan ning mburine mendung. Merga saka kaperbawanmu kang luar biasa. Satemah aku nyawang kowe atiku bisa ambyar. Widowati, netramu sumorot landhep, eseme sithik ning bisa gawe kangen. Rambutmu sumilak. Wah. Ana wong wadon kok ayune kaya ngono. Pantes yen kowe iki dadi widodari, pantes. Mula upama kowe dadi bojoku, aku wegah ditinggal pas sayang-sayange. Ora ana musike dosamu kok. Musik piye? Aku yen wis ngene iki rasaku bisa losdol, ngerti ora? Upama aku bisa nggarwa marang pukulun, sesembahanku Dewi Widowati, aku bakal liwat kulon nganti kidul kono.
bakal pamer bojo. Musik to. Ucapku durung rampung. Kowe kuwi sapa? Narendra Ngalengka Prabu Dasamuka, ya Dasawadana Rahwana aranku. Banjur karepmu mrene kepiye? Aku wis bedah Lokapala, papan kene wis dadi segara geni. Papan kene wis dadi segara geni, akeh batang matumpa-tumpa, Danapati barang batange nglimpang ning gone Singangsana ning kono. Satemah aku mlebu ning sanggar pamujan goleki kang dadi wadine Kakang Danapati jebul ana mutiara kang cineplok saka mbanan kang tumuju ning sanggar pamujan kene. Wah. Ababmu mambu basin ngono rasa tedak-tedak. Giliane untune pating cerengingis ngono kok. Widowati, rasaku wis kayungyun marang karupan tresna, aku mung kowe sing tak sawang. Kowe sing tak sayang-sayang. Mung kowe Widowati, pepucaning atiku. Yen aku oleh kandha, aku tresna karo kowe Widowati. Dasamuka. Piye? Rasa tresna kuwi ora bisa dijaluk, nanging uga ora bisa ditampik. Ngerti, aku ngerti. Mula aku ora njaluk rasa tresna saka sing gawe urip. Aku ya ora bisa nampik rasa tresnaku marang kowe, sayang. Mangerti ya. Nanging aja nganti kowe kegubel rasa tresna. Merga panyawangmu tumrap kahanan wadakku iki. Ya bener aku iki ayu, ya bener aku iki manis. Awakku sarwa singset lan sak panunggalane ning aja nganti tresnamu mung kagubel rasa kaya ngono Dasamuka. Tak jlentrehke tembungmu mau ning lerema sawetara. Pikir ora tembungmu sing jarene wong lanang kuwi ora mung nyawang laire, ngono to karepmu, ngono to jununtrunge saka paduka pukulun.
Saiki ngene. Upama aku oleh ngerti endi wonge. Wong lanang endi sing bisa tresnani tanpa nyawang wujude lair. Sing disawang ya mesti endahe bokong, ayune rupa, weweke payudara, putihe kulit, biruning mripat. Lan sak panunggalane. Wong lanang endi sing bisa tahan karo godaan kaya ngono kuwi? Piye? Yen ana wong lanang ora nyawang lair, banjur ketaman katresnan, kuwi jenenge katresnane bel gedes. Ngerti? Tak baleni omonganku sepisan meneh. Yen ana wong lanang kok ngesir wong wadon kok ora mung saka lair, tegese ora saka apike awak, ayune rupa, kok iso ketaman katresnan, kuwi tresnane mung bel gedes. Titik. Wis nggonen status ngono karepmu. Kok mong yen apa? Kondo. Apa sing kurang saka dasamuka gedhe dhuwur gagah, ela piteksa aku sing ganteng. Godhekku dawa kaya ngene. Nadyan bathukku rada nonong ning aku gawe kangene wong akeh, ngerti? Ya. Gombal amo. Upama ngene Witawati. Sak negara Ngalengka kuwi tak itung-itung sing cacahe wong wadon sing ora buta lho iki. Kuwi jumlahe ana 1557. Sing wong tok kuwi sing ayu wae tak pilih 983. Sing paling ayu dhewe ana 15 wae sing paling ayu lan manis ana 3. Sing 3 wae ayu manis lan sing set kuwi eneng 2. Sing siji ora eneng ngalahke kowe Widawati. Aku iki tresno mbek pean ngerti ora? Widawati. Widawati. Tak kira Wito. Lah iya. Aku kudu piye meneh? Lereno dhisik kowe bar perang suwe. Tegese aku mbok lilani aku ning ngene rada suwe ben iso nyawang sak maremku. Sapa sing kandha kaya ngono? Aku ngongkon kowe leren ora ngongkon kowe wong loro karo aku. Lah sing tak golek iki kowe ning kene wis pethuk karo kowe Widawati. Aku nek tresno karo wong iso kedanen kaya ngene, ngerti ora? Yen kowe tresno karo aku, saiki pilihan. Kowe tresno karo aku ana syarate. Syarate apa? Syarate kowe ora oleh tresno karo aku. Iki piye kowe iki Widawati, kowe iki Widodari piye kowe iki? Syarat tresno kok ora oleh tresno? Kuwi tresno sing utama kuwi ngono kuwi. Rasa tresno kuwi ora kudu handar bene nyawang saka kaduhan wae wis apik. Mendah kaya ngono kuwi dasamuka. Aku ning kene mung dadi widodari lumrah, ora bakal widodari Widawati kaya aku iki. Ketaman rasa rasaning tresno. Aku ora bakal bisa nampa kang dadi gelarmu yen ora ana parentah saka Gusti Kang Nyipta jagat lan uga saka Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Guru meneh. Bolak-balik Bathara Guru Dewa Celutak mbok ucap bolak-balik. Kura guru.
Nek perlu dewa sak kayangan kon medhun rene aku ora bakal wedi. Sing penting Narada lho ya, Narada lho ya, Narada. Liyane ya imbang-imbang sik. Nek Narada aku wani aku. Ngene Dasamuka. Piye?